Wis padha kondur saka tetegaran. Iki mau jane tetegaran apa mung dolan? Lho. Sampeyan ki piye to? Mesti kok ngremehke lho. Kula niku pendak Kalamangsa. Mesti gladen perang. Tetegaran. Numpak jaran karo nggo tumbak kali kadang kula. Lah kok malah dipaido? Aku ki ora maido. Ning aku ki wis apal karo watak-watakmu. Apal pripun? Kowe iki yen kandha sajake tenanan iki jebule mau ngapusi. Mergo aku tau weruh. Jare pamite tetegaran. Nyatane mau tengok-tengok, yen ra ngono mesti nginceni wong adus. Ya ora. Engko nembe kemawon bibar kegladen, leren kalih Kang Mas Layang Seta. Gladen apa? Ning nuwun sewu Kang Mbok. Ngono ya kena, kuwi biyen. Ning saiki Layang Seta karo Kumiter ki beda. Bedane? Mergane nduwe gegayuhan sing luhur. Gegayuhan apa? Kula kepengin dadi wong sekti. Yen perlu mojo pahit ki ora ana wong sekti kejaba aku lan adikku. Mergane napa? Mengke nek kelakon kula niku dadi wong sekti mah hambara iso namengi negara. Kula duwe gegayuhan besok iso dadi ratu ana ing Majapahit. Kula kepengin duwe bojo. Dihayu kencana wungu. Niku gegayuhan kula. Mula sakniki wah kula giat-giatke. Aja nganti nguci wani sami kalian Kang Mas Layang Seta. Kula gindek duwe kegayuan. Gagayane Kang Mas dados ratu, kula dadi patihe. Lho. Umpama ndek kegayuan dhuwur kuwi ya monggo. Ning mbok yo ora keduren kaya ngono kuwi. Kok keduren pripun to jenengan niku? Lah wong arep dadi ratu ki ra yo gedhe prihatine. Lah wong gawe ame turat. Lho sampun lho kula pun prihatin saben-saben kula mesti poso mutih. Wih. Oh. Kok iso? Tau poso to? Lho, poso mutih. Lho. Poso mutih. Poso mutih iki dhasar tak ngerti. Tak krungu poso mutih. Poso mutih niku sing dipangan sarwa putih. Mangane sego putih. Terus apa meneh? Lawen dog putih dijikuk kuningane. Heeh, terus. Ngombene susu sarwa putih. Sarwa putih. Nggih. Ora mayit sisan mbok pangan. Jenengan niku lho kok mayit kok kon mangan. Poso mutih ki rak yo ora kaya ngono kuwi. Yen poso mutih ki yo mung ngombe banyu putih karo segone sego putih. Lah kok iso tekan ngendi-endi tekan susune mbahmu apa piye? Lah nek gur sego karo banyu putih nak yo ning apa ora sehat. Ah gering. Gering no. Lah wong watake wae kaya ngono kok arep dadi patih siji minar dadi ratu. Nuwun sewu Kang Mbok. Dadi ratune apa terusan? Arepa kepiye wae sing jenenge wong lanang. Kuwi mesti duwe gegayuhan sing luhur beda karo wong wedok. Wong wedok kuwi apa? Isone iki mung apa? Paling-paling ning buri. Masak, manak, macak kuwi gaweane wong wedok. Nek wong lanang iso kelakon dadi ratu, duwe bojo ayu. Kowe aja nyek karo wong wedok lho. Wong wedok saiki karo wong lanang iki derajate padha. Yen lungguh padha cendheke yen ngadeg padha dhuure. Saiki contone wong wedok iki ya ana sing iso sejajar karo wong lanang. Nyatane wong wadon ana sing iso dadi bupati. Walah niku ra yo mung siji banding 2000. Paling-paling wong wedok sing dadi ngoten niku ki ngomong sithik bedone karo wong lanang. Napa malah sampeyan kisane apa? Masak wae kasinen. Ya ora, sapa sing ngomong aku masak kasinen. Ora apa. Pancen tak jereng tak wene-weneke kowe iki sing asing. Mergo aku ora seneng ngadeni kowe, timbang aku ngadeni kowe. Lho aku ngadeni romoku sing minul ya. Lho sampean ki jane apa aku to? Sampean mbayuku to? Iya. Tugase sampean niku ngopeni kula nalika kula bar tegaran. Kula niku kesel bar gelut kali kadang kula. Tekan mau omahku dune iki ya vitamin ono, paling ora susu. Lawuh iwak sing akeh segane ya sing enak. Oh ngono. Saiki kowe kesel, pengin ngombe. Eh lho, wedang wis aler ning meja gare mbok sosor. Sampan kuwi lho kok ya tegel lho karo adine. Lah kok sajake teko-teko aku kon ladeni rumangsamu. Lho nek kon dadi kewajibane jenengan to. Ya aku kerake to. Ning mburi
diberdayain kabar ya. Wah, mboten saged niku tugasi sampeyan. Sampeyan ki sedulur kula. Pokoke nek ora sampeyan kula ya ora marem. Aku nek kon ngladeni kowe mah. Loh, niki calon ratu, calon patih lho. Ratu apa patih apa? Wong kaya ngene kok calon ratu. Ratu kurang prihatin. Awak kaya kebo kaya dadi ratu. Saya meneh iku ngono. Oh, nek dadi ratu semaraten. Ratu ki sing sekti. Kaya kowe latihan apa? Langsung kamu wae ora tau. Mah, Tir. Karo Rama sia-sia. Wong kuwi wis ringkeh. Ana wong lagi turu lho. Lho, sare ta Rama? Kang Mbak Jasmoro niku lho. Ana apa kok geger? Lho, adine duwe kegayuhan sing dhuwur kudune nak ya seneng to, Ma. Malah boten kok. Sapa? Kang Mbak Jasmoro? Mbak Yumu. Nggih. Lungo. Lungo. Wong anak. Wong anak-anak wedok. Wong ora tau prihatin kepengin duwe kegayuhan sing. Sing kandha sapa? Kula niku ya prihatin. Prihatin endi? Apane prihatin? Pas ora tau. Eh, datang turu. Wong ganteng lho. Momo. Momo, momo. Ampun, ampun. Sampeyan kok malah jenenge anak kok. Angel men. Angkang Mbak Jasmoro niku kok sing marahi. Aku wis tau kok ndo kepenjas. Nggih, Rama. Biyen kowe ra ndek dulur. Ya toh? Nggih. Kowe njaluk dulur karo bapakmu, karo ibumu. Dulur lanang. Lho bareng bapak gawe anak lanang, kowe ora iso ngomong, ora pinter nggo ngopeni adik-adikmu. Nah, perkarane iki apa? Niki sakarone niki nggih mboten tau nyenengke ati kula kok Rama. Pendak-pendak mung ngenyek, mung ngina kula terus kok. Napa-napa ora bener. Sare kula nek masak kasinan, sare kula nek dadi wong wedok ora pinter masak, sare kula nek nyapu ora resik, ora iso dandan. Ta? Dir, Nun, kowe iki ya aja nyalahke Mbak Yumu. Mbak Yumu ki gantine ibumu. Oh, krungu ora? Tandang gawe. Kuwi sarwa rekoso janjane sing umbah-umbah pakaianmu masak. Yo. Neng Nur, piye? Nur sewu Rama. Heeh. Ngoten nggih saged. Neng Nur sewu. Piye? Mongko kula menika anak lanang. Ya. Panjenengan sampun gegadang dumateng kula, Le. Gegadang anak. Besok nek kowe gedhe, kowe dewasa iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Bagus. Nek perlu kowe gegayuhan sing dhuwur. Kula niku pun digegayuh ajeng dhuwur, mongko kula kepengin dadi ratu ning Majapahit. Adik kula kepengin dadi patih. Nek perlu Subasiti menika dadi garwa kula. Nah, lah kula nggadahi pemanggih kados ngaten, lah kok mboten lila niki? Andhasmara. Nggih, Kang Mbak Andhasmara mboten lila. Das. Aja banget-banget. Gegayuhane dulurmu lanang kuwi mau luhur. Pengen dadi ratu, pengen dadi patih. Nah niku dirungokke niku. Supaya kowe nyengkuyung, kowe melu priyaten, dulurmu supaya bisa kelakon. Lho, kok malah kowe kok kaya ngono to, Jas? Anjat. Lah nek kelakon dadi ratu, dadi patih, sapa to sing melu mulya? Nah. Rama patih ge jenengan. Lah wong dadi ratu. Nah. Ngono. Lah niku piyambakipun menika watake mboten sae kok Rama. Wis senengane ngapusi. Saiki ngono. Bapak mung iso tutur mumpung isih urip. Ya. Kowe duwe kekarepan bisa kelakon. Semono go Mbak Yumu Andhasmara. Lah besok kawengku kakung sing kira-kira iso ngluhurake. Alah-alah momo. Piye nek? Sing arep gelem karo Kang Mbak Andhasmara niku sinten? Ngene masak rae njo nyambel wae ra iso lho. Lah kok arep alah. Lho, ngeten iki lho. Ngeten iki lho Rama. Mesti nyek, mesti nginen saben dina ngeten iki lho. Mbak Yumu kaya ngene iki kurang ayu to. Aku kurang piye lho? Aku ngene pawakan lontong lho, Le. Pawakan lontong to Rama. Pawakan lontong iki nek esuk dinggo sarapan enak, seger. Nek awan dinggo dahar ya enak, seger. Saya yen bengi Rama. Saya yen bengi. Nek bengi didahar saya menul-menul. Alah. Mesti rasane jos. Saya menul-menul lho. Bar mangan lontong niku to. Terus masuk angin jaluk kerian. Lalu lontong bosok apa? Sama sih kalau lontong bosok. Sama sih kalau lontong bosok. Wis. Saya kok terus ngino lontong bosok. Damar mantung. Ngerti. Ya.
Layang seto. Nggih. Layang kumitir. Nggih, Rama. Siji dawuhe bapak. Kowe senengo cedhak karo kawula cilik. Oh, nggih. Pamriya apa? Besok yang pancen kowe kepilih. Ya to? Nggih. Aja lali karo wong cilik. Ampun kuatos. Nah. Sedaya kala wau sampun kula tindakaken. Jemparing? Nek walah jemparing sak dhuwuring turangga. Bisa. Sampun besus. Terampil. Turangga. Numpak jaran. Ya. Wonten ereng-erenge gunung pun terampil. Bapak kepengin ngerteni. Ya. Ana ing kepatihan sing kono kuwi tegaran nganggo turangga. Oh, ya. Eh. Ampun kuatos. Bapak mengko pengin nontoni. Oh, ngaten. Bagus. Di. Ya. Ya, Kang. Rama kepengin ngerti. Kaya ngopo tandange awake dhewe. Buktekno, Di. Jemparing sak duwe turangga. Nggih. Pinter. Lho. Ngalah, Kang. Balik, balik sing dipandang kuwi gurmemeane wong-wong. Aja kaya ngono. Anak lanang niku lho. Lah iso nggahke derajate wong tuwa. Nek anak wedok, alah ora mundung to bothone mundung to. Delok tembangmu ya titeni besok. Ono disawang amit. Alah, paling yo ora iso apa-apa. Amit, Mang. Ati-ati ya. Tak dongane ora kelakon. Alah, ora mandi dongamu. Kabejan kemawon badhe pados damel. Ya. Oh, ngaten. Jenengan kok ayu to? Nggih, kula putranipun Rama Patih. Oh, putrane Rama Patih. Nggih. Sinten Patih sinten? Lho, kenter ingkang winulya. Nami kula Damar Wulan. Saking dusun Palu Ondo. Oh, ngaten. Nggih. Kok ngendi? Andas Moro. Rama kaget Rama. Kene-kene-kene. Kenapa? Bapak ning ngundang kowe iki wiwi. Ini bapak lho, nganti tipis. Kowe iki jagongan karo sapa? Kowe iki omong-omong karo sapa? Lah dayoh kuwi lanang apa wadon supaya mengkono nganti kula iki. Sing antarané dayoh Palomba dusun kula. Lah panjenengan kok kiyambakan, mboten kalian rencana. Mboten kula namung kiyambakan. Kalian Awasiwa Sabdo Pranaya Gingga. Putrane pun Rama Patih Kang Winoyo. Lho gender to? Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Rama, mau aku yang ngono Rama malah kaya ampun ngoten to. Kowe iki arep nyengkakne nyawane bapak apa piye? Sampeyan gak boleh-boleh to? Alah ya wis to wong ya karo mburi karo dulur nek ya kudu mburi. Sabdo Palon, Sabdo Palon. Masa pangling Sabdo Palon. Kok Sabdo Palon? Oleh-oleh. Oleh-oleh. Wingking panggenanipun. Kakek mburi. Ya. Wah kebeneran. Ya ngerti-ngerti nen. Nih, ayo lo. Lagi ngene iki. Ayo sampean iki. Sampean ya gowo apa? Wek kae mau dadekke siji kok. Gowo. Dadekke siji dadi aku gowo rene iki anu. Yo aku kangen karo kowe. Kersane romo ge kersane mriku. Nggih. Anjasmara pencinan niku. Nggih. Rene. Nggih Rama. Sakit Rama. Krungu apa kowe? Hah? Krungu apa mau? Mboten krungu napa-napa. Ana dayoh nggo oleh-oleh. Nggih. Saiki bapak tak takon. Nggih, Rama. Ana tamu. Enten. Tamune Kakung apa Putri? Kakung, Rama. Kudu sing nemoni sapa? Nggih, Piyai Kakung. Lah iya bapak to. Nggih. Lah kudune ora orang kaya ngono kuwi to. Oh. Wis ngerti jenenge? Damar Wulan, Rama. Jenenge? Nggih. Kono ya takon kowe. Nggih. Kowe ya ngaku? Nggih, kula nggih ngaku. Anjasmara. Nami kula Anjasmara. Putranipun Rama Patih ingkang minulya. Patih lho gender. Rama kaget.
Walah. Romo kaget. Sampeyan ki lek nunggu yo alon-alon rasa nganu ngono kok yo. Ngoten bae kok kaget. Wis ora ngono iki. Lho, biasa sampeyan rata tulung iki kok. Das. Ono yo genggong. Sampeyan ki entuk dolanan to. Lah ora tulungi. Napa meneh? Oh, jejak ta. Kenapa rasa kuatir? Kakangmu ki ngerti. Leboke, wis pokoke yen perkara oleh ki aja sumelang. Kok akeh mentok oleh-oleh penjenengan kok repot-repot to, Kang Mas? Niki mau kathah kok. Dalam kebeneran. Oke banget Rama oleh-oleh. Ora sah masak. Ya. Iki wis dioleh-olehi karo Kakang Sabdo Palono. Pun dibeto kabeh oleh-oleh. Isih ora? Isih. Lho, pentara rasa mikir. Wis tak gawake dengah-dengah. Nggih. Ngono. Kok perkara dijupuk. Aku ya njaluk ngapura wae kae. Je anu barang ya. Lah iya. Lho kok isih meneh. Dene anu ki di kandhani. Wah. Apa? Wis dikok ngendi? Nggon kae mah lho, nggon. Grobak mah lho. Oh ya wis. Lah wong wiwit sepisanan yo iki. Mulah sampean iki ora waras kok. Ora waras. Eh sapa saiki jikone? Eh jikone. Ya jikone. Jikone. Jupone. Wong kok mung ngarep apus-apus sik-sik. Lah iya, kan mau bolak-balik wong siji ya Rama ya. Ben, goleki kan kok. Ngajar iki jebule. Ora neng. Wis ora neng. Ayo digowo rono. Lah iya. Bawane oke. Heeh. Piye to, Dik? Kakang Sabdo Palono Yoginggong. Piye? Lho niku rak lenggane piyayi sing mirsani to. Lho, kan ya iso go isen-isen dalem kene to. Oh, dienggo kepatihan. Ya ngono. Wis tak nyemburi. Lah iya, nyemburi jan. Oh, adilo gender ki kemajuan saiki. Kemajuan iki mburi. Manusia setengah mati. Di mana ki mburi? Nah, untune jan belas ora enak. Oh, ora enak piye ora roh. Ya. Nggih, Rama. Dangune ya, Nyak. Oh, nggih. Nggih, Rama. Naminipun Damar Wulan, Rama. Lan? Lan. Iya. Nggih. Damar Wulan. Heeh, jenengmu Damar Wulan. Ya, heeh. Jenengmu Damar Wulan. Oh, saka desa. Heeh. Aku ki ndangu. Nggih. Kursine ndi neh? Kang Wingking. Pun ta rasa sumelang. Iki ingkunge mengkeret mergo kena open mau. Ya. Nggih, Rama. Kowe menengo. Nggih. Damar Wulan tak dangne. Damar Wulan. Nggih, kula. Saka ngomah kowe. Oh ya, saka ngomah. Ngene. Kowe iki mung ngarani bapak ora kebak ngono to. Anak-anak kok kaya ngerti om biyen ngono tak plotot. Ampun Rama nanti plotot ya lara no. Wis meneng. Lan, Damar Wulan. Kula. Saka ngendi? Saking Paluamba. Kancamu sapa wae? Kula kalian Wa Sabdo Palon lan Naya Genggong. Lanjur perlumu apa? Pados damelan wonten ing Kepatihan. Sing ngomong sapa kok njujuk ning Kepatihan? Ibu kula Ibu Palupi ingkang ngendika. Telat. Iki sidom dina kepungkur. Hei! Iki lho, jarene kowe arep pindah apa piye? Kula gawake ke desa. Kanggo sapa? Jenengan. Oh ya Kepatihan ora ana. Ora ana pembersih. Gawa. Di, wong kene iki porselinge iki gen kencling. Lah iso digawa mlebu. Disedot. Lah iya, kono, kene duri. Kepatihan ya ora ana. Nah. Wah, kok ya ngerti-ngerti. Mereke Keloni to. Mereke Keloni. Lakoni kok Keloni. Lakoni. Sampeyan ning ngene bae. Rama. Lan, nggih. Wis rong dina iki ana wong golek gawean. Nggih. Wis tak tampa. Mula iki wis ora nek gawean. Dados Damar Wulan ten mriki wis ora ana gawean. Wis ora ning gawean. Ngoten bali mawon kok. Lho, sik tak sik sik bali. Pun mang bali mawon sampe kula tak bali. Mengko dhisik. Kula tak bali mawon. Bali bali. Mengko dhisik nanti dulu. Apa? Ora nek gawean. Mbok ngelingi to.
ngelingi nopo kakang. Iki kisah sedulur lho, kok masa sing ora ngerti nek niku isih ponakan kula. Mboten. Lho karep sampean nopo? Ya aku sampean rak golek gawean to? Lho, lah nek ora nek gawean. Ora enek kok. Ya apa ta apa resik-resik ning mburi apa? Enek. Rama ingkang minulya. Andhas moro. Arep matur njih Rama. Coba matur piye? Menawi panjenengan kersa ndaratur kula. Heeh. Damelan menika tasih wonten lho Rama. Wiwit saka nyapu umbah-umbah resik-resik taman kepatian iki wis ana. Tasih wonten. Sing ngurung ana apa? Jaga regol. Oh iya ya. Yen regol kuwi ana sing jaga, nggih. Bapak luwih kuncara. Lah nggih. Dadi wong ki ora sadengah wong mlebu ning dalem kepatian. Nah, bener. Jaga keamanan. Apa kuwi keamanan? Jaga regol kuwi lho, Di. Regol. Sing jaga jenenge apa? Ya jaga regol to. Sis kan ki piye to, Di? Tembung menterengi saiki security. Ah, security. Kowe satipiam. Satipiam untumu suwek ngono. Satpam. Nah, wis ngono ya. Nggih. Iki aku nuruti anakku Anjasmara. Nggih. Ndas. Nggih, Rama. Aku nuruti kowe lho ya. Nggih. Kowe jaga regol. Tetap Asmara. Kakang Sabdo Palon. Ya melingkari sampean nggih. Ya. Sing ana laline ponakan kula Damar Wulan. Sopo wae? Singoke di ora mawas gedhe, cilik, enom, tuwa, lanang, wadon. Yen mlebu ana ing dalem kepatihan liwati regol. Orang nggawa tapak asmane Patih lo gender kuwi ora tak keparengke. Dengere ya. Sopo wae ya? Sopo wae? Sopo wae? Penting nggih, Bang. Wis, nyuwun pamit. Ya ya. Saya Anjasmara. Hati-hati ya, Kak. Ah, tuh gawean. Yo. Dah. Dah. Moro. Ah, opo wae lho? Rama. Bapak tak bali sare. Oh, ngoten. Lho. Kok sare ya ketem Darien Rama? Ora entuk. Darien. Nanging? Ora entuk sare meneh. Panjenengan mau? Apa meneh? Napa kesupen? Kelalen apa? Damar Wulan saka aturmu diparingi gawean tunggu regol. Nggih. Jaga regol. Wis tak paringi kok. Anjing. Lah ya wis aku tak bubuk. Panjenengan wau nak ngendika? Sopo wae-wae sopo ya. Sing bakal mlebu ning kepatihan kudu nggawa tapak asma. Iya bener. Aning panjenengan mboten kesupen. Kadang kula kekalen nembe medhas saking kepatihan lho. Layang seta layang kumiter. Wah, lagi tegaran ya. Lah mengene. Wah, kepiye? Wis ayo, Das. Wis.